Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Adapun karomun para ahli, para ulama dasar, para kaibut, ala khosukadaripun al-karim Ibrahim Sayyidul Fadilah ripun Poko Kiai Muhammad Fauzi Jadi dasar kita kena temudah doa seluruh ribut Al-Mukarram Poko Kiai Ngabali, Al-Mukarram Poko Kiai Mektahuddin, Al-Mukarram Poko Haji Ahmad Nasiri dasar kita hormati kita dari sumbawa dengan boro sepuh milik sepuh aji sepuh kasepuhan ikan pantes kina bekte poro pangreh pangeban pangwating projo binongko pangayowaning poro kolodasi ikan satu pantes silutar sodo sumawono sanjani poro ramu poro pilengah poro ibu poro bapak dalam sedoyo para pangombyong bilanganten saripit ingkang satuhu jahat diloratan ketan katalumpen dados daripun Bapak Maridana Ibu Nabiah minangka ingkang mengkudati ingkang kita mulyakaken dan kita katalumpen ugi dados grup atur rebana saking jadi Ansor kurang ditentu pernah ingkang dipropagaaken. Sajiru sak tribun kalau matur monggo panjenengan tansah kula dherekaken mulyakaken puja puji wa syukur. Dumateng ayunan kalon Allah Subhanahu wa taala ingkang maha agung awit saking barokah peparingipun dasar ilahipun kalau menika kita sedaya tasih pinarekaken tempal manunggal sedekah kanthi mangke kabilujengan karaharjan lan kabagashwaratan. Pramila monggo sasatur kita pitaken sarengan kanthi kalimat tasbih alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat dan salamipun Allah Ta'ala kita satunjuk datang panutan kita pendoro kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ajeng munggah barokah syafaatipun yaumina hadza ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Sampun kula rawuh kakung sumalon putri ingkang satuhu dahar dihormatan keparang matur buat ini utawi pilih sowan kula mriki minangka pundi dawuh sangipanipun Ibu Musyarofah menapa dene Bapak Ahmad Said Semisang Ibu Siti Masrofah menapa dene Bapak Ahmad Sarif ingkang sepisan kula ngaturaken salam taklim saking baipun Ibu Siti Masrofah katur dhateng baipun Bapak Maryono Ibu Nabiah kanthi kawasan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelatihan monggo kali beribun Ibu Siti Masrofah wonten ing mriki nyuwunaken dhateng putra pengantin mulijipun Nak Mas Rifkah kaliyan Mbak Lina Auliatul Afifah kanthi jangkep sakjoge ingkang kula semanten sampun nindakaken ijab kabul ari kala dinten Senin tanggal 11 September 2020 mapan wonten ing RT 07 RW Tunggal lingkungan Kulahan
kami akan kanthi rahayu wilujeng ing sami